Rerung sengrendet ing pategalan riklampis kang landhep carang upas wisa sawer ireng kandha banger musik ing kalbu Samela kodhok mlakodhok koplok-koplok kadak ngarek do re mi fa sol la si do. Dek Patih, nggih mapan beneran sampean dugi temriten Padepokan Sukalima tepat waktu Dek Patih. Nggih riyen sampean kok ngundang-undang kula bali-bali ngundang ten Padepokan Sukalima niki janjane enten napa malih. Ya napa Dek Patih sampean niki penggaweane dereng rampung kok ya napa malih sampean niku. Wah, penggawean ya napa wis angger-angger nggih kaping-kaping ora tau hasil kok. Tenang Dek Patih, sampean pun gampang putus asa Dek Patih. Sedaya niku sabar ngoten Dek Patih. Nggih, olah man wis. Mane-mane sampean wis tak kandhani man. Wis diganti wae man. Golek begawan liya ngono man wis ora yakin aku man. Wis tak atur gurung-gurung kowe ganti-ganti ae iki ket main ngono. Lah iki ujung-ujung aku iso mbadhek man. Iki ujung-ujunge mesti gak kalu-kaluan. Wis tenang ae, tenang. Iki kon guru ngerti Begawan Durna apa? Aku wis apal karo Begawan Durna le. Begawan Durna iki dudu wong sembarang le. Wong sekti mandraguna. Alah man, mang sekti apane? Aku wis apal man kalau Begawan Durna iku wis anggul-anggul ngene ngono wae nyatane lan buktine wis. Aja ngawiti omong ambek ngene wis meneng sabar. Iki kait mulai muka dimah ngono. Sakal sampeyan ngono wis. Pun digatekaken Durmagati niku pun kesane pun iku ngesruh tok niku wis. Angger-angger dicak rundingan musyawarah mesti Durmagati nggih ngoten niku, ngendho kencengi niku. Pun niki langsung manten pokok masalah Dek Patih. Nggih, monggo pun ndang pokok masalah. Enten apa masalahe? Ngeten Dek Patih. Kula sampun mikir jero masalah niki. Kula pikir nganti temenanan Dek Patih. Lah sing sampean pikir napa? Sampean mikir napa? Pikir jaran Dek Patih gurung-gurung nyandak niku malih jaran-jaran. Pun Dek tolong please Dek Patih pun bahas jaran ngoten Dek Patih. Nggih lek niki wis pun tak bahas masa sing serius ngoten Dek Patih. Nggih pun serius. Pun ndang sampean matur napa enten napa ngoten. Ngeten Dek Patih. Kula niki selama niki lak nggih isin wirang selama dadi begawan wonten Ngastinapura niki kula mun janji pun bakal mbela napa mawon jerone perkara masalah-masalah teng Ngastinapura niku mun janji supata badhe cawe-cawe ngrencangi ngoten Pak. Nggih mesti mawon sampean nggih pun terikat janji sumpah. Sampe lak pun supata janji sumpah bakal mbela Sata Karawa sak sekabehane urusane lak ngoten nggih Dek Patih. Tapi kula niki sok wirang Dek Patih. Wirang kula niki seprono sepire kula nggih kok nggih dereng hasil niku kula terus terang wirang Dek. Nggih mesti mawon wis pantese sampean nggih kudu wirang lah ngoten Jadi nyatane sampean ora tahu hasil-hasil ngoten wis dijagakne lho. Sampean niku alok aku dadi pendeta sakti mandraguna mulane Praja Ngastinapura niki pitados percaya ten sampean. Dadi sampean niki dijagakaken saestu. Dadi pingin buktine ngoten. Halah manis jagakne apa ning Begawan Durna man. Ora ana sing dijagakne apa-apa man. Ujung-ujunge anggal tanggal muda yo bayalan niku man. Iku iso-iso itu. Alah apal aku man. Wis
kaya ya ujung-ujunge salah ana gunane wis ora beles wis begawan wis ora yakin aku wis. Kon kok iso ora yakin piye to, Le? Kok iso ora yakin lho. Lah awakmu lah ya muridé Begawan Durna. Alas, aku ora tau diulang apa-apa man. Ora tau. Kok iso ora diulang apa-apa iki, Le? Lho, temenan man aku ora tau diulang apa-apa. Ah, Durmagati ala ora tau diulang apa-apa. Angger diulang ora tau gatekne. Mulane ora iso apa-apa Durmagati niku. Wewek gerang dapoke bodho kentuk mawon. Pun gatekaken Durmagati. Dawa ula niki dadi urusane. Pun mboten usah gatekaken Durmagati pun enten napa pun sampean jelasaken gamblang Blokasuta pun ndang cekak-ceket oleh matur napa ngoten. Nggih Depati ngeten Depati ngeten barang pun kula pikir-pikir sakniki kula ketemu siasat baru Depati. Siasat baru siasat napa? Lah sampean niki ngeten Depati. Selama niki kok awake dhewe kok nggih mboten gatekaken sih. Kok nggih luput saka perhatian niki dos pundi awake dhewe lho. Luput saking perhatian. Maksud sampean napa? Lah, sampean iki napa sih? Selama niki awake dhewe ngrekodaya mbubaraken para Pandhawa niki kan nggih kangelan. Lah, ternyata enten sing gampang Depati. Ternyata masalah Pandhawa niki gampang temenan. Wis pun gampil. Lho. Zaman anggar-anggar kalau gampang gampil setala gampangnya ten pundi gampile ten pundi ngeten Depati. Pandhawa 5 niku pancen beda. Penting enggak ada daya kesaktian, enggak ada kekuatan. Nanging sakjane enggak ada kelemahan Depati. Lho. Kelemahane napa? Wah, kok nggih sampai kesupen. Kelemahane para Pandhawa niku ten Nakula Sadewa ngoten. Lho. Kelemahane Pandhawa ten Nakula Sadewa. Maksud sampeyan ya napa? Lah, Nakula Sadewa niku si kekembaran ning sing sajane mboten sakti-sakti temenan ngoten niku. Niku gampang niku. Ngrekodayane Pandhawa ternyata gampang. Lah, niki kula nggak ada siasat ya napa carane saged merdaya Pandhawa. Carane lah damel politik divide et impera. Lho. Politik divide et impera. Kok kaya tau krungu kula. Niku napa niku? Walah manus. Ya ngene iku Begawan Durna sok ngomong istilah asing man. Asline nutupe bodhone iku man. Asline mek epok-epok ndodone bahasa asing. Kayak ketok wong pintel ngono man. Wes meneng tadur kon iki. Wis tur aja ngomong tur. Wis ya ora ngomong. Wis ya aja ngewel ae kon meneng. Terus pundi maksude? Ngeten Depati. Mangke dilakukan divide et impera. Politik adu domba Depati. Lho, politik adu domba. Lah carane lah ngeten iki. Kula nggodha cara, enggak ada cara kula. Lah mangke niki melalui kelemahane Nakula Sadewa. Lah Nakula Sadewa badhe kula badhe kula siasati ngoten Depati. Pundang sampean jelasaken carane sing dimaksud adu domba niku adu domba ya napa carane. Ngeten Depati. Nggih. Ngeten. Niki kula niki pun apal jadwal kegiatane Nakula Sadewa. Lho. Sampeyan apal kali jadwal kegiatane Nakula Sadewa. Nggih Depati, apal kula. Angger jaman 40 dina Nakula Sadewa niku mesti sowan dhateng Karangkadempel, sowan dhateng Semar Badranaya ngoten. Lho. Nakula Sadewa angger jaman 40 dina sowan ten Semar Badranaya. Lho, itu urusan apa? Kaya mboten ngerti mawon sampeyan niku. Para Pandhawa niku lak nggih napa niku ngugung-ngugungne Semar Badranaya. Jangan dipuji-puji Semar Badranaya niku jan. Padahal kula niki sing asli kan sing gurune kan nggih kula. Lah kok saged-sagede saniki para Pandhawa niku luwih percaya kali wejangane Semar Badranaya niku. Kamangka mulai cilik nganti gedhe niku kula sing mulang. Lah kok saniki ujung-ujunge gede-gede kok nggih ngangsu kaweruh kok nggih ten Semar Badranaya niku lho. Iki nggaraken laro ati kula niki. Wah. Nggih mbon ngoten jane
sampai kelakuan sampean dhewe akhirnya ora dipercaya karo Pandhawa. Kula ngeten lagi gara-gara sampean. Angger-angger sampean sing ngejak mboten karo-karuan akhirnya kula mboten dipercaya kali para Pandhawa niki. Pun iki gara-gara sampean niki malah dadi kok ngeten niki pun bas dawa pun. Niki gaspol deh monggo dipercepat masalah niki pun. Waduh kok dungaren sampean kok alok kate digaspol Bang. Selak nandi sampean. Sampean selain urusan. Pun monggo digaspol mawon. Pun. Terus karep sampean ya napa lah niki kula badhe nggada cara mangke kula kalih Sadewa kula rubah dadi buta lho sik sampean niki waduh kula Sadewa badhe sampean rubah dadi buta lho sampean niki ngomong gedabeh napa sampean niki kok ya apa ya iso kula Sadewa sampean rubah dadi buta niku kaya ngoten ngerti kula mawon kula wong pendeta sakti mandraguna Dipate kula saged masalah niku gampang lek kangge kula lho lah carane terus pundi lah nggih mula kula perlu kerjasama monggo kula kalih njenengan kalih Durmagati citati saling baku membahu kerjasama ngoten ngatas ya napa carane saged ngatasi masalah niki kula mek butuh kerjasamane mawon butuh kekompakane mawon ngoten lho sik ta lah ning kekompakan sing ya napa niki wah kok ya aneh-aneh mawon sampean niki kula niki mboten paham kalih sampean bener angger ngomong ngeteng-ngeteng iki kula sakjane mboten paham ngoten lho anjene sampean niku kakean mboten paham sampean niku sik dalaman aku gak klungu gak salah klungu iki man kula Sadewa kate dilubah dadi buta iya ele aku dhewe bingung le iki ya apa karepe Begawan Durna iku walah wis ngene iki man mulai Begawan Durna wis mulai nglambyal pikirane wis lek ngene calane man males aku wis ora melu wis aku wis bab iki aku ora melu man lho kok ora melu piye te ore iki angger-angger awakmu dibutuhno ngono le ora man wis iki kapok sing wis man aku man wis ora wis dinane iki jelas iki mulai meneh nuluti pikiran Begawan Durna sing glambal ujung-ujunge ora kalu-kaluan man wis ora man wis tutuk sampe alep nuluti karepe Begawan Durna monggo sampean tutukne aku ora melu lho arep lho awakmu tenandi alep mancing welut wis Ajit golek welut ya Kang kok golek welut wis golek welut timbang nuluti Begawan Durna ujunge ora kalan tur iki kait mulai tur wis ora peduli wis man wis ngono man wis tak tinggal wis monggo dilanjut apa dadi buta apa wis glambel padahal apa wis kesane pun kesane Dipate kesane Durmagati minggat saking mriki kesane mboten ngewangi mboten apa-apa kula mboten patheken kula wis ya wis ngono ora patheken ya wis tak tinggal wis ala golek tur wis ora man wis ora aku ora dibutuhno kok wis man ya wis tak tinggal wis tur sabar tur laman wis ajik kalau berarti wah kok kalau betul ya wah sampai niki ya napa sih sampeyan pun kasar-kasar taten Durmagati niku. Ngene Durmagati purik ngeten iki terus pundi terusan. Wah, sampeyan iki napa ngeten. Ampun taten Dipate, pun dipikir teman-teman Durmagati nggih ngoten niku. Pun mboten masalah. Senajan Durmagati mboten purun ngrencangi, wis mboten masalah. Kula pun nyiapaken masalah niki. Dulu pun nyiapaken terus pundi. Kula pun nyiapaken pun. Kula pun utusan kula nggih. Abdi kula. Ya, kula gak ada rewang, gak ada pembantu, gak ada batur sing wah setia ten kula. Nah, niki sing bakal kula utus karena menjalankan misi tugas niki ngoten. Sitalah. Sampeyan gak ada abdi dalam tak? Ada batur. Gak ada utusan sama. Gak ada Dipate kula. Ya napa sing selama niki bantu kleten Padepokan Sukalima nggih niku pembantu kula niku. Pun kuwatir, pun sampeyan monggo sampeyan pindah teng pinggir kula. Kula timbalane nek ben ndang rampung urusane. Oh nggih pun pin semerap kula ya napa sih. Wah critane niki. Nggih, monggo pun sampeyan pindah mriki.
Pairin nang mrene. Jenenge abdi sampean Pairin ta. Nggih Dik Pati, namine Pairin. Jeneng kaya Pairin. Setalah. Niki ta abdi sampean niku. Nggih Dik Pati. Niki aduh kula. Wah, niki setiaten kula niki, manuten kula. Kula kaya napa-napa manut niki. Seta gak keliru ta sampean niki. Kula kok mboten yakin ya, sampean niku ngerti napa sampean niki. Pun meneng mendel mawon sampean. Pairin. Awakmu tak wenehi tugas penting. Aluh. Arep diwenehi tugas. Tugas napa, Ndara? Waduh. Ngomong kok ya nyengkak-nyengkakne niki. Ah nggih ngoten niku logate ngoten. Wah wis. Tapi lek kula sawang-sawang kaya haho ngoten. Ah haho ya napa sampean niki? Niku teges niku. Wah, teges ya napa sih? Model potongane gestur wajahe mawon ketok lek haho niku. Ah ampun mendel mawon sampun mun haho terus mawon. Pun dodo ula tadi Pati. Nggih pun monggo pun pinro ya napa karep sampean. Kula digen-gen napa, Ndara? Pairin. Kowe tak wenehi tugas. Dinane iki ana Nakula lan Sadewa iki ning Karang Kadempel. Ning ngene Semar Bradanaya. Nakula Sadewa ten Karang Kadempel ten Semar. Iya ning Semar. Lah urusane napa? Ngene urusane. Awakmu nyegato ning alas Brogol. Ten alas Brogol. Soale Nakula lan Sadewa iku mesti liwat ning alas Brogol kono. Nah, cegatan ming kono. Engko lek wis pethuki, nah kowe tak utus salamono ning Nakula Sadewa. Kula salamanten Nakula Sadewa. Urusane napa? Wadah wis gak yakin iki ceritane lek ngeten iki kula mboten yakin iki. Pun telah Dik Pati sampeyan iki dereng ngerti napa-napa pun mboten yakin mawon. Lah niki ketok niki wis jelas. Waduh, mboten jelas niki jluntrunge kaya mboten jelas niki. Lah wong aduh ya napa niki. Pun Dik Pati saged meneng mboten. Lek mboten meneng buyar pun wayangane buyar mawon. Oh, mboten buyar nggih pun tuntukaken. Kaya kaet main buyar nggih. Lah nggih pun ngisru mawon. Ngene. Aduh sampai lali jenenge emang aku. Iso lali kuwi piye to. Lah nggih ngeten iki anggen melok wayang lali kok. Lali kula sampeyan ngomong mawon sampai lali kula ngoten. Pairin. Rene, kowe tak wenehi ali-ali. Mrene ya. Wah, diwenehi ali-ali. Wah, seneng kula. Tak wenehi tak sili ali-ali. Rene tampanono. Wah, nggih, kula tampani. Pairin. Kowe wis tak wenehi ali-ali. Iku mengko lek awakmu wis ketemu karo Nakula Sadewa, ali-ali walien. Akike walien posisi ning ngene dlamakane tanganmu. Ali-ali akeh diputer dan walik dramaan. Iya, diputer ning walik dramaan terus disebul. Ya, disebul. Lah bareng mari sebul langsung salamono ning nang Nakula Sadewa salamono karo ndang ceket-ceket disalami terus ngomong dadi buta ngono. Disalam terus
disebul terus dadi buta. Ngono. Wis gake nang budal nang ngene alas brogol ya. Budal ning alas brogol. Wis ceket aja suwe-suwe iki. Pomong Nakula Sadewa sik ning Karangadem ndang dicekat ning ngene alas brogol kana ya. Nggih, pun kula pamit budal ten alas brogol. Aman Dipati pun. Oh, niki pun misi pun dijalankan. Nah, tinggal nunggu proses mawon. Sik. Kula kok enten sing janggel. Ya napa bingung kula ngrasa. Lah bingung napa nih? Lah kula niki pun apal kali sampean lho. Sampean angger-angger iku watek sampeyan sok grusa-grusu. Sok wis sampean iki wis sik kula perlu perjelas nih. Lah enten apa nih sing diperjelas Pati? Nggih ndien sampeyan rungaken. Utusan sampean wau sampean utus ten alas brogol. Nggih, kula utus ten alas brogol. Nyegat lakune nak kula kalih Sadewa. Nggih ndien. Lah utusan sampean niku wau napa pun kenal lah, pun apalah. Pun paham. Yok napa wujudane Nakula Sadewa niku napa pun ngerti sing yok napa wujudane. Ayo. Ya napa? Kula mboten yakin lho niki. Sampeyan angger-angger duwe rencana mesti enten sing mesti mboten jelas, mesti enten sing kurang, enten sing salah. Lah niki kula tak tangleten sampean. Selama niki utusan sampean niku abdi sampeyan niku pun nate kenal lah, pun semerap ya napa wujudane Nakula kalih Sadewa. Ayo. Ten alas brogol nika nggih toleh haho gak kenal kalau Nakula Sadewa terus ya napa? Ayo. Sampeyan jawab. Pun lolo ngoten. Ayo iki ketara iki. Ya iki jelas. Mbon jelas mulai sampean. Angger-angger sampean mesti kaya ngeten iki. Ya sampean iki napa sampean iki? Waduh, kok lali Dik Pati. Wah, ya napa niki? Lho lali ya napa niki? Nggih ngeten iki kula sajake melok wayang lalian terus ya, pun alasan. Niki sing jelas sampean niku nggih ngeten iki kebiasaan sampean ngoten. Wah, ya napa nih? Terus ya napa ngeten iki? Wah, monggo ditututi rene. Ditututi kok ya lali. Dereng dikai fotone Nakula kalih Sadewa. Ah, sampeyan niku saged-saged mawon wis. Ayo napa penak? Monggo Dik Pati. Ndang ditututi. Wah, iku kliru sasaran dadi gawe niku. Wah, angger-angger sampeyan ngoten pun. Pun ya napa? Monggo ditututi Dik Pati. Waduh kok kula kok kliru ngeten kok wong lali gurung ngekei fotone Nakula Sadewa. Nah, saged-saged mawon. Ayo pun ndang ditututi. Nampun pun suwe-suwe pun kelenggen blaen niku urusane. Nggih, monggo Dik Pati. Monggo.
Lah kok mrene ana apa, Kang? Lho, Cit. Kowe ora nyawang deh ku mau. Nyawang apa, Kang? Lah iku lah Airin. Papa Irin. Iya, Pailen. Abdile batule Begawan Dulno. Lah kok iku mang lupane alep nang ndi ku? Kok yo mau aku telus. Wah, mama maksudnya, Kang? Lah iki mencurigakan. Kamu kok sak weluku Pailen iku ora tau nandi-nandi yo. Wis ngulusi ning ngene Padepokan Sukolimo. Ngulusi ulusan di Begawan Dulno ning ngene Padepokan Sukolimo ora tau nandi-nandi. Lah kok saiki Pailen metu anjok kene. Wah iki mesti ana apa-apa iki. Iki ditututi Cit. Wah aku curiga iki mesti ana urusan iki. Ayo disusul Cit, disusul. Diselidiki. Ana apa iki? Iki wah sajake kan ana masalah sing wah penting iki. Ayo ditututi. Wah, Kang. Ayo, melu aku. Saya ditututi Pailen, ditututi. Kok rupane njojok ning ngene alas blogol iku. Wah iku dalan nang alas blogol iku. Ditututi. Ora situ kok golek welut. Wis ora golek welut wis. Ayo nututi Pailen. Ayo Ajit. Reruwet sir nokalaut sareh raras rasa wening maneh waneh kang wiyarsa tanka bernen drosaratri jero ratipan yayah rina saing sunyaruri Mlegedek diulek-ulek dadi sambel bel tulitana Ndara kembar Nakula lan Sadewa. Iya Kyai Semar Badranaya. Aku dinane iki sowan.
arep nambah wejangan ing jaman 40 dinoan. Iya Yai Semar, aku ya ngono, aku sowan arep tambah wejangan ing jaman 40 dinoan. Inggih. Matur nuwun sampean padha tetep istiqomah. Angger jaman 40 dina rawuh wonten kene Karang Kadempel mriki. Reng, janjane bapak iku dadi apa to, Reng? Apa ta, Kang? Lah iya. Bapak kan biasanya dadi abdine Ndara Pandhawa. Ya terus apa? Lah iya, kadang bapak dadi maklar. Lah kok saiki dadi kiai iki maksudnya apa iki? Wis Kang. Wis. Aja ganggu, Kang. Iki rutinan 40 dinane Ndara Nakula Sadewa. Ya gak ngono Reng, aku ya bingung rasane bapak jane bapak iku apa bapak iki dadi apa lho sing jelas lho. Iso dadi macam-macam lho. Wis Kang, rasa ngomong gunem, Kang. Males aku dinane iki ngrungokno omongmu, Kang. Wis ket blarah situane iki penting. Iki perkara urusan 40 dinane Ndara Nakula Sadewa. Angger 40 dina Ndara Nakula Sadewa iku mesti sowan ning bapak, mesti arep meguru, arep ngangsu kawruh ning bapak kene. Arep diwuri apa mbek bapak? Bapak ora entos apa-apa, muri apa lho? Wis Kang, wis kowe wis meneng, Kang. Wis sing gak entos awakmu kudu urang apa ora iso ngono. Terserah. Aku bingung ae kok ya isa-isane. Ndara Nakula Sadewa kok ya sungkem nang ngene tadim nang ngene Bapak Semar lho, padahal adat biasanya lah Bapak Semar kan dadi abdi ning sowan ning ngene Praja Ngamarta kono minangka dadi abdi, dadi punakawan. Lah kok iso-isone ya apa citane kok Ndara para Pandhawa iku iso meguru ning bapak iki. Bapak iki ngono. Jane bapak iki wis ngono iku, Kang. Lakune bapak ngono. Bapak iku asine wong ngerti, wong pinter. Bapak iki lek angger nang ngene nang Praja Ngamarta kono niate ngemong, ngabdi ning ngene Ndara Pandhawa kono. Lah asine bapak iku ngerti, wong pinter ngono, Kang. Wak kon iki dadi anak pirang-pirang tahun ora ngerti apa-apa ning bapak ngono. Bakong wis ngono truk, ora usah dibahas Bakong. Wis Bakong meng golek-golek omong Bakong iku. Wis ora usah nuruti Bakong. Angger-angger Bakong wis ana ae sing diomongne sing ora penting-penting. Sapa Kang wis meneng, Kang? Bakong meneng dhisik. Iki krawuhan Bendara kembar Nakula Sadewa tuli. Kowe meneng kabeh aja sing ngomong apa-apa. Iya mah, wis monggo sampean wis dawuh kono. Ndara Nakula Sadewa. Dinten iki sampean sowan malih wonten Karang Kadempel mriki. Alhamdulillah ning ngaten. Lajeng wonten wigatos napa, Ndara? Aku arep ngangsu kawruh tambahi wulanganmu Kyai Semar. Badhe nambahi ngangsu kawruh wulangan kula. Nggih. Nggih. Apa ta kok nggangge. Ana embo bakul apa liwat iku bingung aku arep ngomong ana bakul liwat ngliwer mang. Asline bapak iku wis pikirane ora jelas iki. Menggak-menggok ora karo-karuan. Wis Kang meneng. Krungu bakul liwate bingungi. Bapak wis ora tau konsentrasi. Wis Kang meneng awakmu juse ngomong ae ngari bapak keco konsentrasi, Kang. Nggih. Ngapunten, Ndara. Gandeng dinten iki kula enten urusan penting, Ndara.
Ngapunten lek dinten iki kula mboten saged paring wejangan kathah-kathah dhateng panjenengan. Iya ya ora dadi ngopo Kiai Semar, sak kalimah nasihat Kiai Semar Badranaya tak ugemi, tak anggap dadi jimat. Oh, inggih. Iki dinasihati apa dinane iki le, bingung aku. Ya bingung ta, Ma. Biasane sampe lek anggar gunem ngomong ya akeh nrocos dina iki bingung barang, Ma. Angger aku disuwuni maring wejangan marang bendara-bendara iku sok bingung, sok kiku, sok ewuh pekewuh ngono. Ya wis diaturi apa ngono mo sing gampang-gampang ae. Nuwun sewu, Ndara Kembar Nakula Sadewa. Dinten iki kepareng kula paring caturan, paring sak kalimah kemawon. Tiang gesang ten alam donya niki kudu ngati-ngati lan waspada. Kudu tansah eling marang sing gawe urip. Nggih niku Gusti kang arya jagat niku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mboten enten Gusti kang wenang disembah mung kejaba Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mbon nganti kliru ngoten. Mbon nganti kliru tauhide. Konten iman tauhid niku dipertaruhkan ten alam akhirat mangke. Salah iman tauhide blaen ngoten. Lho Kang rungono iman tauhid. Jangan keliru Kang. Ora keliru aku. Paham iman tauhid aku. Apa iman tauhid apa? Wis kok truk gak usah takoni mblara kok lek takon Bakong iman tauhid mblara sak gak karu-karuan. Bakong bodho mbok takoni. Wis ora usah takoni Bakong. Tak jelasno truk. Ora usah Kang, ora. Dawan-dawani skenario wis meneng. Wis Pak, mau tutupno. Iman tauhid niku ngakoni bilih mboten enten Gusti kang hak wenang disembah kejawi namung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti kang arya jagat, kang nyiptakaken alam jagat raya sak sedaya makhluk sak isine ten alam jagat raya niku nggih niku Gusti Allah Subhanahu wa taala ngoten. Dadi kudu jatuh le gondeli gegem iman tauhide jatuh ten jero ati niki. Mbon nganti copot iman tauhide niku. Nomor kali ngene iku manut dumateng sedaya tuntunan syariate Gusti kang arya jagat sing sampun diwulangaken dening Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saged-sagede kedah dilampahi mbon nganti sembrono ngoten. Luwih-luwih sing bab perkara kewajiban pun nganti dilalekaken. Nggih niku kewajiban lek rumangsa dadi wong Islam. Ampun lali bab salate. Ampun lali salat ngoten. Nur Kang, rungono Kang, aja lali salat. Ane anggar-anggar salatmu bolong-bolong. Ora bolong-bolong neng. Godang-godang. Padha tunggal iki Kang, bolong-bolong godang-godang iki padha tunggale. Wih reng jare ora le ngomong mbek Bagong. Oh iya lali aku terus wis ngandani Bagong lho salate sok Bagong sok sembrono ngono. Dados sampun kesupen salat niku wujud bukti minangka kawula niku manembah marang Gusti kang nyiptakaken. Dados salat niku bukti minangka makhluk nyembah marang sing nyiptakaken ngoten. Enten makhluk mboten purun nyembah sing nyiptakaken lha iku makhluk napa ngoten. Niku mboten bener. Dados lek empun ngaku agamine Islam nggih kudu purun nglampahi kewajiban Islam sing salah sijine sing pokok sing penting niku manembah marang Gusti Allah nggih niku awujud salat utawi sembahyang 5 waktu seharine ngoten. Nomor salajenge sing ati niki pun sepi saking zikrullah zikir
nyebut asmane Gusti Allah pun nganti kesupen. Mun nganti ati niki dijaraken kosong, mundak-mundak setan manggon sing ten ati kosong, digiring kelak saged-saged hawa nafsu diothik-othik kali setan, situ nglakoni sing ora-ora. Mulane ati niki kudu tansah eling marang Gusti Allah kelawan zikrullah, zikir nyebut asmane Gusti Allah. Sing penting malih Dustara, kudu istiqomah leh nglakoni no amalan-amalan niku pun lak-laktung tapi sing istiqomah dijaga ngoten, dikulinakaken, dirutinaken ngoten. Sing penting malih tiyang gesang ten alam donya niki kedah fastabiqul khairat, kedah berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan. Mula monggo selagi ini urip gesang ten alam dunia niki, ayo ojo bosen-bosen le nglakoni amal-amal sing sae niku minangka amal kesaenan, minangka besok gamel sangu ten alam akhirat ngoten Ndara. Sing penting malih mpun neko-neko, mpun neko-neko ngoten, pun ngoten mawon wejangan kula dinten iki. Selak nanti ta kok ajae kok kesusu-susu dinane aku ana perlu le, mula tak ringkes kalimatku sak cukupe wae. Ngoten Ndara. Iya Kiai Semar, matur nuwun ya Kiai Semar, dinane iki aku oleh wejangan becik dening Kiai Semar Badranaya, ya tak ugemi apa sing dadi dawuh sampean Kiai Semar. Semono uga aku asung Kiai Semar, aku bakal ngugemi apa sing dipun sing wis didhawuhake niku wau. Inggih. Niku namung sak kalimat nasihat kemawon. Kula mboten niat mejang, kula namung ndongeng nasihat biasa mawon ngoten. Ngapa ta mau? Kudu ngentut le. Timpat aku ning mburimu lho mau. Sumpeten reng. Bapak kulira mgen ngomong aku ngentat-ngentut ae, sumpeti ae. Reng. Kong wis Kong. Meneng Kong. Mau aja sampe ngentut mau. Ora, tak empet le, tak empet jok kuwatir. Iya Kiai Semar yen mengkono kepareng aku pamit bali ana ing Praja Ngamarta. Inggih, monggo. Pun monggo. Mugi-mugi slamet. Mboten ten alangan napa-napa, Den. Napa tama? Kak Ndara Nakula Sadewa pamit bali kok sampean sajake kaya kepikiran. Mikir apa tama? Wis. Bareng mikir anu rengku. Mikir biasa reng. Biasa apa ta, Gong? Iku mang rupane Ndara Nakula Sadewa durung ngekek amplop ning bapak mang. Bapak mikir mang. Gong, apa ya ta, Gong? Ya aku biasa Ndara Nakula Sadewa lek pamit kan nyalami bapak terus ngekek amplop. Lah iki mang Ndara Nakula Sadewa kok ndok mara pamit mara mulih ngono ae wis ora salaman, ora ngekek amplop. Bapak kepikiran ora diweni amplop iku. Gong iso ae Gong. Bakong anggar ngomong mesti nyandak sing ora-ora. Iya Reng, aku gelero kok. Aku gelero lek manggon mari dikek amplop dibuat. Aku gelero nemu amplop kosongan isine mesti wis dijopo mek digembel mbek bapak iku. Gong wis aja ngomong ngono Gong, iki nyinggung perasaane bapak. Ora nyinggung, aku ngero dhewe kok. Iya ta, Pak?
Sampeyan mikir anu apa? Ora diwene amplop. Ndara Nakula Sadewa apa? Amplop gundule Bagong gua. Sak penake ya Bagong. Aku ora tau mikir ngono, ora tau. Bagong iso-iso ae. Lah terus mikir apa mo? Gandeng iki mau Ndara Nakula Sadewa pamitan lah kok aku kepikiran dulu. Pikiran apa ta mo? Lah kok perasa aku ora enak kaya bakal kedadian ana apa-apa ngono dole. Tenan ta mo, sampean aja meden-medeni lho mo. Ora dole. Mung perasaanku wae kok krasaku kok ana apa iki kok rasane piye aku bingung lek ora ngerti iki. Mek perasaanku kaya ganjel ngono dole. Wis lama ora usah GR mo. Ora usah kakan mikir sing ora-ora, sing positif ae wis. Wis mau ngono wae ndang ngono nang jeding ngono. Iku rupane wis ngempet ket mau mang ngas-ngas ngono. Gong. Aku ro kok bapak asine mules weteng iku. Ngas ket mang tak bal-bal krungu aku. Tit ngono. Gong. Ora mambu ta kono. Ya mambu nyare. Lah iya bapak asine babak ngentat-ngentut iku isine kate nang jeding. Bagong pancen bener aku kudu nang jeding dole. Iki blaen iki. Lah kok dinane iki aku diare ngono lho. Bapak isa-isa. Wis tak nang jeding. Ayo wis. Kanan Tegal terus golek punggung, golek telo. Ayo. Ayo wis ayo. Wah, iki wis di alas brogol nyegat sing jenenge Nakula Sadewa. Lah kok aku ora ngerti rupane Nakula Sadewa iku ya apa. Wah, Begawan Durna ora ngekeki fotone. Lah terus piye iki? Ya apa iki? Wala, cit. Kulungu lah kowe. Pailin lupane bingung, cit. Wah, iki lupane Pailin diutus Begawan Durna sesuatu, Lit. Kok nyebut ndala nyebut iku Nakula Sadewa. Wah, berarti ana apa-apa iki? Ayo ditelisik. Ayo Kang, titik ana apa? Ayo titik. Wah, piye iki? Pailin. Ren.
Wala Cid. Aja melu ngomong Cid. Gelebaken aku Cid. Aku aja ngomong. Ya wis. Lin. Lin. Wah, sapa ya? Delok aku. Waluh. Jajan nang kene ana gendluwo. Loh. Waduh. Kok ndledek aku. Wah. Ana gendluwo iki. Aduh. Wah. Iki gendluwo iki. Gendluwo ndasmu iku. Wah iki lak ndolo Durma Gati. Loh, Lin. Ngapa awakmu kok ning alas blogol gini? Ana apa? Wah, aku diutus Begawan Dulna. Diutus goleki nyegat Nakula Sadewa. Loh, kowe diutus Begawan Dulna nyegat Nakula Sadewa. Loh, maksudnya apa? Aku diutus salaman karo Nakula Sadewa. Aku diwenehi ali-ali karo Begawan Dulna. Lek ali-aline iki tak salamno ning ndara niku Nakula Sadewa, tak sebul Nakula Sadewa bakal dadi buta. Terus manut karo aku. Tak kongkon lek wis dadi buta dikongkon gawe rusuh ning gene Ngamarta. Loh, dadi Begawan Dulna ngongkon awakmu ngutus awakmu ning alas blogol kene goleki Nakula Sadewa. Iya. Wah. Ali-ali ndi kepengin melo iki? Lho, nggo ngopo ali-aline? Wis dalah kene. Kepengin lelo aku. Kaya ngopo ali-aline sing diweni Begawan Dulna iku. Ayo, coba dudono aku. Ya tak dudui ali-aline. Ning aku ora ngerti apa-apa. Wis ora masalah wis kene. Delok ali-aline piye? Iki ali-aline. Iki lek diputer, ditembelno, disebul, engko sing ketemplekan iso dadi buta. Olah. Wah. Tenan dah. Heeh. Ndelok. Lho, mbok apa ni? Ndelok dhisik kene, tak coba. Lho. Lah kok mbok jaluk. Oh lah, alep tak delok. Lho. Cid. Diweni ali-ali Cid. Pailen diweni ali-ali Begawan Dulna Cid. Wah. Aku pengin weluh Cid. Penasaran. Penasaran apa, Kang? Wah. Penasaran aku Cid. Penasaran. Wah. Jale, tak coba Cid. Dicoba piye, Man? Wah, iki mangke jaline ali-ali lek diputer, ditempel ning sing jak salaman kok iso dadi buta. Terus manut apa sing digawe iki beneran wit. Lek pancen ali-ali iki iso dadi duwe daya iso nglubah wong dadi buta, beneran Cid. Kene nggo bales dendam Cid. Wah, balas dendam ning sapa, Kang? Lho. Bales dendam ning Bagong. Nah, iki pailin arep tak rubah dadi buta kok. Terus tak kok ngamuk ning kalang kadembel Cid. Waduh cek ngajal Bagong. Wah, kakak-kakakmu, Kang. Kakak-kakakmu. Ya. Lin, pailin. Lin. Wah, ono apa? Wis Lin ojo kakak ngomong Lin. Wis entek dulasi kok lemo. Lin. Yo. Salaman Lin.
Loh, salaman. Ya, salaman. Wah, diputel, tempel nih. Sepul jadi. Lo, bapaknya aku. Lah kok olah dadi buta, Cit? Titi sebut Kang. Oh iya disebut. Lin, Pailin, kowe dadi buta. Kocap carita. Kanthi daya aji ali-ali saking Begawan Durna ingkang dipun rebut saking Pairin direbut Durmagati lajeng diuji daya ampuhipun ali-ali ingkang saged ngrubah wujud ingkang dipun karepaken Pairin kasebut dadi buta. Nandian Cit. Wah, wedi Kang. Aja kuwatir Cit. Malah jaline butane bakal manut ning sing ndadekne sing nyebul. Wah, wedi Kang. Ayo wis. Tak coba Cit. Wah. Iki buta apa iki? Buta Pailin iki. Aku dikongkon apa? Aku ayo kakek aku dikongkon apa? Wah. Lupane njaluk dikongkon Cit. Ya wis. Buta Pailin, awakmu tak kongkon ngamuk ning Kalangka Dempel. Ajalen sing jenenge Bagong. Wah, lakon tandang tak ajar Bagong ning Kalangka Dempel. Wah, budal ngestaken dawuh. Dadi buta Kang. Mamanut dititikon ning Kakak Kalangka Dempel ngajar buka Bagong buta Kang. Lho. Gak nyangka Cit ya. Among mek ali-ali kok iso nglubah Pailin dadi buta. Wah, tuh ali-ali apa iki? Wah, ali-ali sakti iki. Wah. Gak nyangka Cit manut dikongkon Cit. Wah, kan iki Durmagati iso melintah buta Cit. Wah, tuh. Monggo Dipati nanti goleki dalan nika ketinggalan ya. Lho. Lah kok koyo Durmagati nika Dipati. Waduh, lho. Wah, lah kok niki kok Durmagati njegrek ten mriki Dipati. Lah wau kan sanjang badhe golek welut. Lah niki katen alas bronto. Niki nggih brogol alas brogol niki nggih napa alas garing kok menapa nggih enten welute. Wah iki sajake enten napa-napa niki.
Durmagati, Durmagati. Durmagati, ngadep rene. Dur. Durmagati, le. Nyawang apa awakmu le? Durmagati. Loh, Cit. Kaya nek soalane Paman Cengkuni ambek Begawan Dula. Iya, Kang. Waduh. Gak kelung-kelungun lagi. Ora, Kang. Krungu Kang aku. Durmagati. Durmagati. Noleh rene Durmagati. Noleh rene. Dur, Witagun ndak noleh Dur, aja suwe-suwe Dur kari noleh kok, Dur. Waduh, sapa jenenge iki? Waduh. Lah kok Cit. Ana Begawan Dula kalau Patih Halya Cengkuni, Cit, Paman Patih Halya Cengkuni. Loh. Wah. Paman Patih Halya Cengkuni. Lah, Dur. Piye to le? Awakmu kok njujug ning anjuk ning ngene alas mbrogol iki ana apa to, Dur? Kamangka awakmu mangkan arep dijak rundingan ora gelem. Jare arep golek welut. Lah kok saiki ning alas mbrogol ngene ana apa le? Waduh. Paman Cengkuni. Iya le. Aku kok waduh kok ana apa iki ati kula kok mboten penak Begawan. Niki jajahe kadose wonten masalah niki Begawan. Kados wah niki ya napa niki Begawan. Oh, sekedap Dek Patih, sekedap. Wah, kula tangletane. Waduh. Durmagati. Ana urusan apa kok awakmu ning mapan ana ing alas brogol kene? Dur. Ana apa le? Kok mapan ning alas brogol kene? Waduh. Begawan Dula kali Paman Cengkuni. Niki wau kula kesasar. Lah kok iso kesasar to le? Golek welut kok iso njok kene iki lho. Sawah kan kene ning kono. Lah kok iki lang alas garing. Kok iso ngene, oh iki mesti ana apa-apa iki. Ayo ngaku le. Ayo Dur. Aku sapal karo watekmu lho, Dur. Ayo ngaku ana apa, Dur? Waduh, Cit. Aku duwe rencana, Cit. Wah. Rencana apa, Kang? Wis. Istilah ali-aline mang lah, Dek. Wis dek tanganku. Aku dilencana, Cit. Begawan Dula kalau Paman Halya Cengkuni kate tak dadekno buta. Wah. Setuju, Kang. Terus kate dikongkon lapo, Kang? Lah wis. Selama iki kan awake dhewe gelek dikoyo-koyo kalau Paman Cengkuni kalau Begawan Dula. Wah iki beneran ali-aline Begawan Dula sing diwenehne ning ngene Pailin wis iso tak lubah dadi buta. Wah iki Begawan Dula arep tak lubah Cit. Tak dadekno buta pisan. Wah, kaki. Uluh. Begawan Dulno. Wah. Lho. Kenapa Dur kok maju barang? Dur, kenapa? Kok maju saja meripatmu lek nyawang kok sajaya ana masalah, Dur. Kenapa, Dur? Begawan niki katose mboten enten masalah sing mboten beres niki. Niki hati-hati ini. Kula pun apal wateke Durmagati. Uluh. Begawan Dulno. Waduh. Ya, ana apa, Dur? Kok ana apa? Uluh. Wah. Ngapunten Begawan Dula. Waduh sepuntene sing kathah nggih. Ngapunten wah kula Durmagati selama niki kathah gadah salah kathah ten sampean Begawan Dula. Dadi rumangsa dadi murid sing mboten bekti ten sampean. Wah, Begawan Dula kula badhe nyuwun salaman nedhi sepura. Wah, kok dikadungaren Durmagati arep njawab salaman barang. Oh, kamu kok biasa ora tau gelem salaman nang aku. Lah kok arep njawab salaman barang. Nggih, ngapunten Begawan Dula kula pun sadal, kula mun sakniki pun kula paham pun ngerti. Kula kathah salah ten sampean mula kula badhe nedhi sepura sampean pompong niki dinten liyaya halal bihalal ngoten. Wah, Durmagati iso ae kamangka Durmagati ora tau halal bihalal, ora tau gelem sungkem-sungkeman barang kok aneh Durmagati kok ya ana-ana ae Dur. Pun Durmagati
Sepuntene sing kathah nggih, sepuntene sing kathah. Paman, Ngapa Dur? sepulane ya paman, aku sepulane. Oh, paman, duh. Lho kok mbok sebul barang tanganku napa to Dur? Lho Depate, awakku lho kok anget-anget panas ngene. Lho kula nggih ngoten ae. Lho niki napa niki kok krasa anget-anget panas awakku lho. Lho. Cit, wis tak sebul Cit. Wah, taten buto Kang, taten buto. Wah, Begawan Dula kalau Patih Sengkuni dadi buta. Aku dikongkon apa? Aku dikongkon apa? Uluh, Cit. Wah, gak nyangka Cit yo. Ali-ali Begawan Dula senjata makan tuan. Loh, saiki Begawan Dula wis tak dadekne buta. Jalen iki nulut daya ampuhe ali-ali iki mesti manut kalau sing dadekno Cit. Wah, bendelan ini. Kagendang mak kondo aku diutus apa? Wah. Ya wis. Lek ngono balongan pling iku jebolen buangan dhisik. Tandang jebol barongan. Waluh, Cit. Dikongkon jebol balongan dijebol manut Cit. Wah, terus piye Kang? Wah, iki mapan bendelan Cit. Pumpung Begawan Dula kalau Paman Sengkuni olah sadal. Dedek wis dadi buta, wis ilangan akal, wis watake wis dadi angkala mulka Cit. Wah, wis dadi akal buta. Wah, iki bendelan Cit. Buta. Kowe tak kongkon ngamuk ning Ngamalta. Pala Pandhawa patenana. Ayo, ndang budal ning Ngamalta Pala Pandhawa patenana. Wah, apa bener Kang? Pinter Kang. Iya Cit, tak kongkon nang Ngamalta supaya mateni Pala Pandhawa. Iki langsung dikalekno Begawan Dulna. Wah, wis ambek Patih Sengkuni selama iki lak kepingin mateni Pala Pandhawa. Iki cek dipaten-pateni dhewe. Oh, balik-balik kongkon awake dhewe. Sekali-kali budal dhewe lho. Wong dadi buta tak kongkon wis ngamuk ning Ngamalta kono. Wis, ayo ndang budal kono. Budal ning praja Ngamalta ngamuk patenana Pala Pandhawa. Iya, ngestu aku lakon tak pateni Pala Pandhawa. Budal ning praja Ngamalta mateni Pala Pandhawa. Ayo budal mateni Pandhawa.
Kang, hati-hati lah ya. Iki mang bapak pesen wanti-wanti. Dinane iki Bagong kudu hati-hati. Kudu waspada. Ya Kang, bapak Kemang bapak pesen aku kok njaga awakmu Gong. Dina iki Bagong kudu dijaga, sing hati-hati. Aja nganti anu. Alah wis. Ora napa jaga aku barang. Wis ora usah wis. Apa? Wis gak usah kok. Bapak iku sok meden-medeni ngene wis ora ana masalah wis. Ora usah dijaga-jaga dungaren jaga aku barang wis ora usah wis. Ora ana masalah wis. Aman ya aku. Kang aja ngono iki. Kon mbok eling-eling ngomong bapak Kang. Bapak yang ambar matur iki mesti ana maksude, ana masalah lho Kang. Lah wis ora percaya aku wis. Sebenarnya aman ya aku ora tau ana masalah aku. Kang ini deman ora kenek Kang. Ora usah wis, ora masalah iki. Lho. Kang Reng. Lho, kok sapa Kang Reng? Lho. Sajono sing lho kok buta iku, kok buta Kang Reng. Lho. Lah kok ana buta mrene. Terus lho. Apa iku? Waduh, Gong, iki wah omongnya bapak kayak bener kok. Gong, nang mburi Gong. Lah, ora usah terus. Apa wis wedi apa? Kang. Iki lek delok omongnya bapak mau aku dikon jaga awakmu, Gong. Iki lek iki jare bapak iki lek hati-hati awakmu dina iki blai lho, Gong. Alah, blai apane? Atasane ngene wedi. Endi sing diarani Bagong? Wah, takon Bagong. Iki aku sing jenenge Bagong. Wah, iki Bagong gagak mentah kowe. Lho, Kang kowe tak wis. Aduh, apa Kang? tangane dalange lara. Kejojok gapit. Ae saya Bagong. Iya aku trek manguni. Salahe nandangi aku. Gong ya Bagong. Tenang lho. Iki janjane ana apa iki kok? Ana buta marang ajar aku. Lah dalah. Ya Bagong dadi kaya ngene wah. Untal malang kowe. Untal malang aku. Yo, untal malang. Aduh, tangan dalange lara aduh. Kang. Blegedeg diuleg-uleg dadi sambel. Ana apa iku kok ya rame-rame ning pendopo. Lho. Ana apa iki? Pak. Ana buta rene, Mak. Golek aku dari. Lah kok malah aku diambleki, Mak. Ora ngomong apa-apa langsung diajar dikeplek-keplek aku didik, Pak.
Lah ndi butane? Lah iki paling ngarep kowe iki. Buta sing ndi to le? Lah melek nyawang iku apa ya buta kaya ngono. Lho, asli mah iki mang buta mah. Ya terus ya, Reng. Ora gak ketok aku. Ora ero aku. Ora ngomong Bagong ana mek ngene kok jare buta mo. Wis Bagonge ngalup mo. Ya mo wis Bagong ngono iku mo. Terus sing genak kono, Reng. Sing genak kono iku ya buta mang teko buta marang nang takon ndi Bagong. Tak jawab aku mau dicekel cok ada dikeplek-keplekno kok dadi kok ngene. Masuk, wah sing genak kono wah kon anu lho. Ora mo. Bagong goro mo, wis Bagong ket ben goro tok mo, wis ngono iku mo. Wis ndi ana buta, ora ana buta nek kene mo. Lho, dobel Petro iki Reng, sing genak kok Reng. Ora ketok buta. Terus ora ketok buta, ora ketok buta. Sing genak skenario ne apa jane-jane iki rek. Bagong aja dok gunem. Ayo, minggir. Ada tuan barang. Buta kok. Bagong buta sing ndi? Iki mang buta mau sumpah mau disambel gledek iki mang buta mau. Tenan iki. Waduh. Wis kono minggir dhisik, minggir kono. Truk. Janjane kono apa sih? Reng. Ana masalah apa mbak aku? Wah buta loh. Ora ketok buta aku. Truk, ora ketok. Waduh. Ana apa sih wong-wong kabeh kok kaya sentimen mbak aku. Mau sumpah mau mang buta mau, sumprit mau. Iya. Wis ben tak rampungane dhisik. Ayo. Sapa iki tangi? Ayo, gageng nang tangi. Lara kabeh aku. Halo. Wis kono. Ayo, sandal kono. Gong. Tenang. Tenang piye? Keplek-keplek ndasku sampe ngelu rasane iki. Tenang, sabar. Sapa rek ngene iki ngomong saenakmu dhewe kan. Ora pangling. Iki lek ora salah lak ya abdine Begawan Durna. Lek ora kleru iki lak ya Pairin ngono. Aku Pairin. Sampeyan kok kenal abdine Begawan Durna bareng lho. Aku ngerti aku. Apal iki ngono Pairin. Lek rupane hahoe mau. Lah iya long jelas wong haho kok jarimu buta lho. Temenan mo, emang buta mo. Reng, jelasno ta Reng ngomong sing genah ngono ora buta. Ora ketok buta aku. Ora ketok buta. Wis aja ngono. Aku wis paham, aku wis ngerti. Pairin, ana apa kok awakmu sejo mrene gawe perkara Mang Bagong, ha? Ayo gage ndang matur ana apa? Aku dikongkon Begawan Durna. Dikongkon nyegat Nakula Sadewa ning alas Brogol. Jarine Begawan Durna dikon salaman ali-ali aji tutuk Begawan Durna disebul terus ditemplekne ning tangane Nakula Sadewa bak dadi buta. Ala kok terus aku kepethuk dipethuki karo Durmagati lan Citraksi ali-aline dijaluk. Lah kok aku didadekno buta. Lah terus aku ngerti lek Nakula Sadewa kate didadekne buta. Mblegedeg diulek-ulek dadi sambel. Iki gawat oleh. Iki sida gawat. Ayo nolo gareng Petut lan Bagong. Ayo derekno bapak ndang sumusul ana ing Praja Ngamarta. Lho sida ana masalah ning Praja Ngamarta kono. Blaen. Ayo derekno bapak dulu.
mbok apano Bagong, aku mbok apano. Sik dulu ya. Lah kok teles mbok apano. Tak uyui. Wis, wis. Rasakno kuwi wis. Wis. Bakal kurang ajar aku diuyui ya Bekawan Durna. Iki Pandhawa wis aja suwe gaglak untal marang kabeh sinakake para Pandhawa lakon gaglak ini. Sapa jeneng aranmu wani-wani gawe ganggu ning Praja Ngamarta? Golek masalah, ayo wanita, ayo tanding karo Bima Werkudara. Mangke rumiyin pun keseson Ndara. Sabar Ndara Werkudara. Le ayo kakendang cegan Ndara Werkudara blaen dole. Sabar Ndara, sabar. Petruk, apa dandangi aku? Sabar Ndara, sabar. Ndara, sabarin Ndara, pun sabar. Bagong, ngopo gandoli celanaku? Aduh, sabar Ndara, pun sabarin. Wah, blagadak. Semar, ngopo iki padha ndandangi Werkudara? Mangke ruminten. Sare sabar sawetara. Lek kliru dadi masalah niki. Wah, klirune apa?
ngapunten den. Niki sejatosipun wah ki gawat ki. Niki senes buta biasa. Niki sejatosipun sederek sampan jenengan piyambak. Niki ngoten dulur sampean anom ngene iku kembar Nakula lan Sadewa Ndara. Wah, piye nalare? Kok iso iki diarani Nakula lan Sadewa kamangka wujud buta? Inggih, panci niki pokal gawene Begawan Durna. Dek dulur sampeyan Nakula Sadewa kenging aji japa mantrane Begawan Durna diubah wujude dados buta raksasa kados ngeten iki. Perlu adu domba dumateng para Pandhawa badhe nyinaken para Pandhawa. Aku ora percaya. Sedalamar Kang nyel Bapak Mari lho. Salah. Lah kok nyel ngarani iki Ndara Nakula Sadewa buta loro iki. Lah aku iki apa ora ngatekne omongane Pak Irin mau. Pak Irin kok dipercaya mau arek wong hak ngono kok. Lah Pak Irin mang lak kondo jarine diutus Begawan Durna nyegat Ndara Nakula Sadewa diarep digawe kaya ngene. Sidalamo sing genah sampe ngomong isin-isini mo aku tas nggandoli kathoke Ndara Werkudara iki lho. Wah, Bagong kurang ajar. Kowe nggandeli apa? Aduh, napa niki Ndara kok mental-mental niki? Sing genah Bagong. Kang ngene sing genah. Kok ora mental ring. Lah dalmo, sawangan kala mau iku sapa mo? Iku sapa? Lah iku Ndara Nakula Sadewa mo. Endi Ndara Nakula Sadewa to? Lah iku mo. Lho, sing genah kowe. Blegetek dilek-lek dadi sambel mbel sadin to lho. Lah kok aku kliru to le. Ndara Nakula Sadewa. Banjur iki sapa? Loh. Masya Allah. Jebul ora asli to. Dadi Begawan Durna karo Pati Arya Sengkuni to iki. Tuli Bagong. Ndara monggo pun sak karep sampean pun sampean ajar-ajar sak karep sampean. Ngapunten kula klintu Den. Bapak wis ana Semar iso kliru. Aku ya menungsa le ana salahe. Mbuh masa bodho wis masa bodho. Waduh, sidara. Bapak karepe apa sih iki? Adegan ngene kaya meneng ale yo. Karepe apa bapak iki? Loh, Pak. Sampeyan apa iki? Rame-rame kaya nunu pohong iki karepe sampeyan apa? Janjane ana apa, Pak? Bagong. Wis rampung ana dhewe urusane. Lha rampung iki piye to? Ndara Werkudara mejegek kaya ngono kok. Aku kon goceli iki apa karep sampean? Sajane ana apa, Pak? Ya. Uyana, butane Uyana to. Engko kowe weruh sapa sejatine butane iku to. Wis kono aja ganggu aku tak nunu pohong ngene. Segenahe wis sudah wayangan perang-perangan tinggal nunu pohong gak genah. Wis mar bacet. Apa ta, Kang? Lah ya wae adegan serusune bapak nunu pohong neng. Wah, iya ta. Iya. Lah terus piye iki ceritane? Lah aku dikon nguyi buta iku jare engko cek ero sapa sejatine buta iku. Lho, iya ta, Reng?
sing kena Kang. Kang. Iya. Arep ngopo kowe? Wah. Wes, gak kakek ngomong. Uyuwi wae. Aku dulu. Aduh, ana bisa dulu, bisa dulu. Reng lo, sawangan orang. Lah. Lah Kak. Begawan Durna karo Pati Arya Sengkuni. Bapakku Durna. Lah kok kedadian kaya ngene? Piye iki critane? Pun Ndara, pun niki urusan kula pun, sampean memilih cawe-cawe pun, monggo sampean mriko, pun sampean mundur mriko. Bagong, wis tak pasrahno awakmu urusan. Beres pun, serahkan kula pun ngono. Wis kono, truk, reng, rono nang bapak kono. Wae ngono telok po ngono. Iya Reng, wis Kang, males aku lek urusan mbek Begawan Durna karo Sengkuni wis males wis urusan Kang. Tak urusane wis. Truk. Ya wis, Kang urusan. Beres tak urusane wis. Wis, Ndara. Pun mriko ampun. Mriko ampun. Bagong. Tak pasrahne ning awakmu mbah iki. Nggih pun. Saya mriko ampun. Suara sampean gak tepak. Ya aku lagi lara gorokan, Bagong. Ya pun mriko ampun. Ya wis masa bodho. Aduh, Dek Pate. Aduh. Wadah wis. Angger-angger nggih ngeten iki kedadeane. Ya napa niki? Wis konangan Dek Pate, napa kok dadi koyo ngeten iki? Ini ulah Durmagati ngeten iki. Kok sakit-sakit Durmagati. Bikin ulah ngeten iki. Wong enak pamit pancik Pate pados pelut kok nggih kaya ngeten dadene. Wis iki nggih pun nyalani Durmagati, sampean sing ora entos ngene wis niki napa blae niki ora ndang ngalih nyengkre sida diajar Bagong wis masa bodho ampun. Dek Pate, santen pundi? Wis kok te pundi napa ya Bagong kaya ngoten pun terserah sampean pun. Bagong. Celakane Bagong-bagongan wis dene wis tandange saiki le Bagong. Celakane kapan-kapan. Mati. Isma, rampung urusane. Rampung Bagong. Wis rampung wis. Ya tutupen wis acarae kono wis. Lho, piye ta, Ma? Bunge mateng le wis tutup dhewe acarae. Sing genah kan, Ma. Bagong kan nutup acara piye ta iki? Wis mbuh masa bodho. Wis. Ya wis, tak tutup acarae, Ma. Mblegedeg diulek-ulek dadi sambel bel dulitono. Ngono ama. Ya wis tutukno tuli. Kang. Sing penak, Kang. Ya Reng, iki bedasi niki, Kang. Para sederek sedulur sedaya para pamirsa,
pagelaran wayang lali ngapunten Bapak Semar. Bingung repot kali pohong tununane. Kula minangka wakile Bapak Semar nutup pagelaran wayang lali niki pun. Mugi-mugi sedaya sami sehat walafiat. Eling, tetep iman, tetep taat dhateng Gusti Allah nggih. Pun wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.